supranatural. Bukan berarti kita melepaskan, enggak, itu mengalir sendiri, tapi lebih ke apa, realitas hidup. Oh ternyata nenggon sisi apa ilmiah ya. Yang disebut benda itu apa? Sesuatu bisa disebut benda apabila dia memiliki massa dan menempati ruang dan waktu. Jadi ruang kuwi ana, waktu kuwi ana. Jenengan iki mau saka Kemiri. Kira-kira perjalanan rene mampir ngentak sih? Langsung. Oh langsung Kemiri rene. Dek. Membutuhkan waktu pirang menit? Kurang luwih wae diawur apa-apa. 10 menit. 10 menit. Atau Jadi saka Kemiri mrene iki mau 10 menit. Nek nak sampean ora rene saka Kemiri rene iki wektune kira. Itu baru. Ora sampean ning omah wae lah saka Kemiri rene iki wektune pira? kelihatannya tekan. Ra ono lho. Ya, Iya lah. Terus kan yang si sirkuit ono si Rossi barang. Sekian putaran sing mesti kudu di lalui. Rossi juara siji. Jarake padha ra iki mau. sami. Kenapa Rossi juara siji? Jarake padha ning wektune diwi-diwi. Ya lah. Lah bener iki wektu ki ra ono nek ora ono pergerakan. Jadi ketika ada pergerakan dari titik tertentu menuju titik tertentu, kuwi ana wektu. Artinya ketika ana jarak. Umurmu pira? Gampat apa? Tahun. Lah kuwi bergerak piye iki mau? 34 tahun iki. Wis melalang bener. Ora, gerak kowe iso ngitung umur ki piye carane? Lahir tahun piro? Kowe mergo ndelok kalender. Nek kowe ndelok kalender mulai jenengane wektu kuwi ibarat iki garis. Ha, garis di sini ya. Iki sing jenengane present. Iki sing jenenge past, iki sing jenenge future. Iki sing jenenge saiki. Iki sing jenenge sadurunge. Iki sing jenengane mengko dudu sakwise. Mengko. Sadurunge iki ana ora? Enggak ada. Ora ono. Nek pernah ada kuwi ngene. Iki anggepen iki roll film. Tahu ngerti ta? Kotak. Ibaratnya iki roll film gerakan ngene iki. Sret. Dadi ning kotak iki gerakan ngene. Iki ning kene iki ngene. Iki ngene iki ngene. Iki iki ngene kan ngono. Sehingga detik sekian mau ndi delok iki kan ngono. Detik sebelumnya ndi iki. Wingi piye iki. Wingenane piye iki kan ngono. Kuwi nek film. Nek wingi kuwi jek ana, berarti kowe ning nggon wingi jek padahal kowe iki saiki ana. Wingi wis ra ono.
mengko ki mung angen-angen tok bayangan tok. Artine bener e. Sing lampau kuwi ora ana. Sing durung lakon kuwi ya ora ana. Iki mlebune jenengane mung kenangan. Iki jenengane angen-angen. Mung sing nyata kuwi saiki. Lah saiki iki kapan? Apa aku gek ngomong sa, apa gek ngomong i, apa gek ngomong ki? Saiki iki berjalan terus. Yo langgeng. Iki lho sing jenengane urip iki mau. Dadi bertumbuh. Anane mung saiki. Iki lho sing jenengane urip bergerak. Obah. Mergo urip iki mau obah, mergo kuntaramu saka ning kemiri ning kene iki mlaku, mergo si Rosi ki mau numpak motor mubeng ki mau. Lagek jedul sing awak dhewe nyebut jenengane wektu. Bener ya wektu kuwi ora ana. Dalem. Sing ana obahe urip. Obahe urip iki mau sing dijenengake umur. Mula gelas iki umure pira? Pirang sasi. Jam iki umure pira? Pirang taun. Kan. Dadi wektu iki mau lho mung perhitungan obahe urip. Mula ning nggon jagat raya iki ora ana sing ora obah. Contone bumi iku dhewe. Deknen obah mubeng. Berputar pada porosnya dengan kecepatan garis luar hampir mendekati 7.000 km per jam. Berarti yang bumi batu ya kategori urip. Sing obah ateges urip. Ya. Dadi diumpamane, aku jawab sik ya. Ibarate iki lautan sing luwih luas tinimbang lautan ning bumi iki. Awak dhewe iki lho mung titik uap. Nek wong Hindu ngomong, ya. Ibarat kata Gusti Allah kuwi jenengane apa jenenge? Brahman. Nek jenenge Brahman kuwi srengenge. Menungso kuwi jiwatman utawa atman kuwi cahaya. Percikane. Cahayane dudu percikane. Kuwi mesti sing gawe ngono ki mudeng. Ngen Ning apa penjelasan iki kurang tepat. catur Veda. Ning ya ibarat iki. Dadi titik apa jenengane? Titik uap air iki mau. Awak dhewe iki umpama iki jane kurang tepat ning pendekatane luwih cedhak nak menurut aku lho ya. Kuwi benere kan bagian daripada lautan ini mau. Lah lautane sapa? Sang obah kuwi mau. Sang urip kuwi mau. Sing ngobahne sembarang kalir sak jagat raya mau. Kuwi lho si urip. Lah mergo ana urip, mergo ana gerakan, mergo ana obah iki siji muncul wektu. Pindho muncul sing jenengane ya benda. Ping telu ya muncul sing jenengane ruang. Amarga tanpa ana ruang sing urip, artine tanpa ana ruang sing obah mengikuti dimensi obahing urip iki mau. Berarti kan yo ilang. Contoh ngene sik ya iki tentang benda. Wis dianggap bumi iki ora obah wis, baik ora muter maupun ora bergerak berevolusi mengelilingi matahari.
Sebab nek bumi iki muter, bumi iki bergerak juga iki mau. Apa wae sing ana ning bumi kan mesti ya obah. Walaupun tampak seolah-olah ora obah, ya toh. Ning tak anggap bumi iki ora obah. Bumi iki ora mubeng, bumi iki ora berjalan. Iki obah ora. Ya. Ning kono ana mbok kesempatan ta. Ora. Iki pertanyaane iki obah ora? Ya obah, sebab nek ora obah, misale iki obahe mung 5 detik. Tik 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 5 detik iki langsung wis ora ketok. Mergo dekne wis ora mengikuti pergerakane urip. Hilang. Kabeh iki obah. Saiki terus iki lho. Dekne ora melu saiki ya wis kari. Munggo di video, gitu. Iki wis ilang. Kenangane wae cerita mau ana rokok ning kono ning akhire dekne Hilang. wis ilang utawa wis ora urip meneh. Dadi mergo ana obahing urip iki terus muncul awak dhewe ngira-ira sing jenengane wektu. Ning benere wektu ki perhitungan maya mula nek kowe ngitung jarak misale pirang senti, pirang meter, pirang kilometer, pirang mil dan sebagainya iki ana wujute misale pirang meter, iki titik iki karo titik piring kuwi. Kan ana wujute. Diukur iso. Oh iki pirang on, pirang gram ya lho. Pirang gram, pirang kilo, pirang kuintal, pirang ton. Ana wujute sing ditimbang. Ning nek wektu bayangan mergo ngitung sadurunge saiki karo mengko. Bendere kan ora ana. Sing ana mergone ya mung saiki mah. Lan sak teruse. Sak teruse yo kira-kira. Ora ngerti mengko lha mengko piye mbuh ora ana sing ngerti. Lah meditasi ini mung fokus ning saiki. Lah nek ngono sing jenengane sejati ning Gusti iki ya sing duwe urip iki mau. Ning gandeng awak dhewe iki mu titik uap iki mau. Berarti unsur sing duwe urip ku ana ning awakmu ora? Ada. Ya Ono. wong kuwi titik banyu. Lah sing duwe urip ki ora peduli. Kowe manembah apa ora, kowe nyembah apa ora, kowe nggawe lagu pujian selawatan ora peduli. Kowe ngerti ora peduli, kowe ora ngerti ora peduli. Arep kok puji ora peduli, kok caci maki ora Peduli. ora peduli. Ora gawe aturan. Ning kena dirasake. Awak dhewe disangoni kawit neng jero weteng. Supaya awak dhewe iki mu iso nglakoni urip iki lho, disangu apa? Sing jenengane rasa. Termasuk rasa setangkep kuwi mu ya seneng ya sedih, ya penak ra kepenak. Ora ngatur. Oh ngene, gawe kitab sing gawe urip iki ngatur uripmu kudu ngene. Kowe nak ngising jam 09.00.
Kowe nak nguyu saben 3 jam pisan ya orang. Kowe wis kudu nguyu, kowe dikandani. Dikeki rasa sing jenengane kepuyuh. Kowe kudu sing dikandani, dikeki rasa sing jenengane Kepesing. Wetengmu butuh mangan, kowe dikandani sing jenengane ngeleh. Cukup sing jenengane wareg lan sak piturute. Kowe butuh istirahat dikeki rasa sing jenengane ngantuk, sing jenengane kesel. Mula kepenak kuwi mulih sifate ya mung sementara tok. Wah, ngene iki penak ya turu. Lah nak turu ki penak ya aja tangi. Turu terus. Iya nyatane titik tertentu wis dadi ra kepenak. Malah males ah. Turu Lah terus suwe-suwe ya tetep apa ra enak. betah tetep tangi. Setangkep aja. Setangkep. Ya. Kowe kerja. Ngene iki prae penake. Kae prae lho kowe istirahat. Pirang dino males pisan. Wah, ora penak. Masa arep prae Setangkep terus. kuwi mau. Kudu bergerak. Keseimbangan. Ya. Lah, sing jenengane keseimbangan kuwi mau. Kuwi mau ya dobol. Ning karepe ngoyak imbang ngono lho. Ning ora iso. Ora iso begitu imbang, mengko wis ora imbang meneh. Ngoyak imbang meneh. Mergo gen obah ki mau. Mula bumi iki mu ya mubeng ngene tok. Ning begitu wis imbang, artine deknen wis mandeg. Wis ra ubah, ra urip. Mula bener sing disebut keseimbangan alam. Kuwi ora imbang kuwi lho keseimbangan alam. Berarti ya Jon. Kae ditabrak kuwi ngedepne ning kono njuk. Ah, tidak. Kuwi ora pas. Iya siapa? Unik ya, tapi kuwi realitas. Wong ya kuwi. Apa? Terus ruang diarani ruang kosong. Kosong iki kan awak dhewe ngarani mergo apa? Dari kemampuan cara kita melihat, iki ora weruh apa-apa, mula ngarani kosong. Ya. Tapi ayo berpikir logis. Iki bumi. Ya. Terus iki bulan. Mana iki bumi iki bulan. Lintasan pergerakan bulan mengitari bumi piye? Ini lah. Iki mbok wong NASA sing mulang ngene. Kuwi aku ngarani mbok kono arep profesor, kuwi aku ngarani wong kuwi goblok. Bulan kuwi ora tahu bergerak ngene iki ora tahu. Pindah-pindah. Bumi muter gimana? Lho, nak Kali bumi muter. bumi Kali muter. muter iki cek ora masalah. Ini bumi iki lho ora tahu muter. Gerak bulan iki lho ora tahu gerak ngene. Sebab apa? Mau aku ngomong sithik. Bumi berevolusi artinya bergerak mengitari matahari dengan kecepatan 108.000 km per jam. Nek bulanmu ngene, sak deteke bumimu wis mlayu adoh kok. Berarti bulanmu iki lho asline ngono. Pindah. Bulan ki yang mlaku padha bantere. Ning seolah misale ngene. Kowe ning jero sepur dengan kecepatan 60 km per jam. Kowe ngene iki ning jero sepur. Gerakane korek iki mau piye? Ya ta? Ning ketika kowe ning jero sepur, kowe yo ngene iki. Gerakane korek piye?
Ini melengkung. bablas. Mergo nih kowe nguncalne iki lho. Kowe iki kan bergerak rono 60 km per jam. Mula gerakan korek iki mu yang ngene. Nek seolah-olah ngertimu kan padha ning darat ini. Ora ketok Jadi bener. linear. Niku jenenge linear. Kecepatannya linear. Ah. Dia sama dengan gerak kita. Nah, ternyata bulan pun di samping dia seolah-olah mengelilingi bumi tampaknya ini, dia juga ikut bergerak mengelilingi matahari tentu dengan kecepatan yang sama 108.000 km per jam. Gandeng podo-podo gerake iki mau dengan kecepatan yang sama. Seolah-olah ki bulan kan ora bergerak banter. Deknen mau mubeng ngene tok. Ning ketika bulan ki bergerak banter dhewe tanpa ana bumi mung ketok gur ngene-ngene tok. Terus kemudian stasiun angkasa luar. Di bumi, ya loh. Tek bangun stasiun angkasa luar kerjasama antara Amerika karo zaman kuwi Soviet saiki seperti Rusia. Nek iki ora melu bergerak ngene. 108.000 km per jam. Ayo wis ketinggalan adoh dalam 1 jam wis ketinggalan 108.000 km. Artinya kan deknen ikut bergerak. Sing gerakne apa? Mesine. Dia ikut orbit. Kita belum punya teknologi itu. Masih di jalur orbit planet bumi. Dia tidak lepas dari orbit, makanya ngintil terus ngapain. Nah, satu. Termasuk satelit bisa disebut juga Ya, satelit. masuk ke dalam orbit bumi. Termasuk bulan itu kan masuk. Tapi ketika di luar orbit bumi, misalnya kayak pesawat tanpa awak yang disebut Soyuz, dia menuju mendekati Mars, dia mendekati Jupiter dan sebagainya. Sementara benda-benda langit, planet-planet ini bergerak. Iki piye? Nak cedak bumi cek jenengane orbit bumi, tapi bumi wis nang kono, ki Mars nang kono iki wis nang kene. mandek mengguni apa nyedaki. Iki tetep bergerak. Dan ternyata sing jenengane sing dijenengke ruang kosong ki mau ora kosong, nyatane iso gerakke Ada jalur gitu. benda sing ana ning kono. Sehingga pergerakan benda yang digerakkan oleh mesin iki mau tetap berjalan normal ngene, ora beda misale kaya awak dhewe ning jero pesawat apa ning jero gerbong kuwi mau. Ning kono dengan kecepatan sing tinggi kaya pesawat. Awak dhewe mlaku-mlaku alam lak ya ora apa-apa ta. Nggih. Awak dhewe bergerak di dalam kecepatan. Oh arep neng toilet, yo mlakune alon awak dhewe iso. Ning sepur oh arep neng kantin, yo iso. Ning ternyata gerbong awak dhewe bener iki lho, ning jero kuwi kan ana. Lorong kuwi kan ana. Terus nek sing kaya pesawat tanpa awak rumah. Apa ya kaya jero gerbong? Yo iya. Mula ora ana sing jenengane ruang kosong. Mung mata kita tidak mampu melihat. Bukti sing gampang. Nah, bukti sing gampang. Kosong ta iki. Ono Sinyal. ana udarane, ana oksigen, mungkin ana nitrogen, ana karbon dan sebagainya mungkin. Ya. Tapi di luar itu iki kosong. Iki ora ana kabel penghubung, tapi nyatane ada video call Bisa. di
dia akan pasti menangkap dari sesuatu yang ada di sekitarnya. Walaupun sesuatu itu mungkin dipancarkan dari tempat tertentu. Artinya bener iki ana ning mripate awake dhewe ora weruh. Itu kayak satu gelombang. Bareng sakmene video call kabeh. Bisa toh? Sing kene nganggo M3, sing kono nganggo Telkomsel. Kan beda-beda kuwi. Iso kabeh. Artinya iki pun ora kosong to bener. Nah itu loh bahwa apa yang kita sebut kosong, apa yang kita sebut seolah-olah tidak ada itu loh belum tentu tidak ada. Sing ketok ora ono iki bener ya. Ono. Nah, kenapa ini tetap ada? Mergone iki yo urip kabeh itu tadi. Ya, pergerakan urip kan ternyata meliputi semua hal, baik yang tampak ada maupun tampak yang ada. Lah di luar urip ki ono ora? Ora iso disebut. Mergo sing ana iki urip. Kabeh urip. termasuk juru kosong itu. Termasuk dimensi waktu ki jenenge ora ana ning anane dimensi urip. Terus lewat teori Einstein ana istilah portal gerbang waktu atau lubang cacing kuwi kene menjelajahi waktu ke masa depan atau masa belakang. Ora ana ketika waktu kuwi urip ki kaya rol film iso. Ning urip ki ora kaya rol film, jenengane urip ki bertumbuh. Berevolusi. Mula awakmu bayi ki mung kenangan, awakmu balita kenangan, awakmu kanak-kanak kenangan. Ning realitas iki lho saiki. Kowe iki ya wis ngene iki mergo bertumbuh terus. Nah, cuman pertumbuhan ki mau kan ibaratnya set ini titik tertentu kurvane grafiknya kan midun. Nak wong Hindu mula ngarani perhitungan ki mundur mubeng lingkaran samsara. Nek wong barat urip iki garis lurus mergo maju terus. Loro-lorone iki ora pas. Urip ora maju terus, ora maju lurus ngene iki mau. Ning urip juga tidak muter ngene mergo awak dhewe ora iso balik ke hal sebelumnya. Nah, memang berputar, seolah-olah berputar tapi seperti per itu spiral. Ning selalu maju terus. Lho ning kene iki awak dhewe kan berevolusi. Saka cilikanmu lah pola pikire wong berevolusi. Tak cilik saiki beda. Ada perubahan terus. Lah ranah pikiran ning kuwi terbatas. Dadi ana hal sing di luar ranah pikiran. Lah pikiran ki ora mampu menjangkau. Lho kuwi apa? Ya kuwi rasane urip. Maka ning di dalam diri kita ini kan ada 3 macam rasa. Siji rasa ning raga, secara fisik sing jenengane dingin, panas, sakit, pahit, manis dan sebagainya ini rasa ning raga. Terus ana meneh rasa sing jenengane perasaan, kuwi rasa ning pikir. Seneng, susah, kuatir, kuwi ya rasa ning jenenge perasaan, kuwi rasa ning pikir. Ana meneh siji sing jenenge rasane urip. Sing misale gerakne awakmu lan pikiranmu ora ngerti. Aku nopo ya kok ngene? Aku nopo ya kok ngene? Nah, tingkat pertumbuhannya awak dhewe, kemajuannya awak dhewe iki ora ono sing salah ya. Ki awak dhewe wis arep nggunakne potensi endi? Arep nggunakne potensi pikiran apa arep nggunakne potensi urip? Nah, pikiran terbatas. Isone engko dekne nganalisa, menyimpulkan, kemudian membuat tafsir semacam itu.
ditene rasane urip. Lah gitu. Pikiran kamu memunculkan rasa senang, rasa apa jenenge khawatir. Nah, kula menurut saya membedakannya seperti ini. Rasa ning pikir itu kita punya karep, punya keinginan. Ya aku kudu ngene. Tapi nek rasane urip itu kita tidak memiliki itu. Contohnya ngantuk, ya turu, itu kan karepku. Itu rasane urip. Terus ngerti-ngerti tangi. Ngantuk bukan rasa ning urip di sini. Oh, Ngantuk rasa ning raga. Capek rasa ning raga. Rasa ning urip ini orang tidak akan pernah bisa mengerti terkecuali dia sudah merasakan sendiri. Oh ngono to, ora iso diterangke. Sing merasakan. Hmm? Sing merasakan. Ya pribadi masing-masing. Nah, Misalnya kaya awakmu gerak ngono wae. rasa ngeh. Kuwi sapa sing nuntun? Awakmu kan kan ngerti. Artinya pikiranmu kan ora ngerti. Udah jangkau. Ora jangkau. Itu di atas sadar itu. Pak Bin nambani ning nganggo tuntunan rasane urip. Pikirane piye Pak Bin? Gagap di. Sing dadi awake gedhe guru silat sisan. Ya ya. Tingan. Wirok ngene. Siap didupak ngerang. Ora sah dadak sing dhisik-dhisik maulah ngono. Oh, Heru kecing kesurupan. Jujur lo. Kowe kecil. Apa kowe? Piye iki? Jujur lo. tetap menang piye ning kados. Ora jujur lo kowe ngrasakne piye pikiranmu? Ya awal Perasaanmu lho. perasaane khawatir. Pasti. Kuwi rasane Iya, pikir iya. muncul kuwi. Bisa ora, ya? Bisa ora. Kuwi rasane pikir. Wargane Tapi ketika berhadapan, kowe nggunakne tuntunan rasane urip ora mau. ya tetep enak urip. Mikir tetep mesti mikir. Nggih. Dadi beriringan iki pikirane mikir, ana kekhawatiran iki sik muncul. Tapi ternyata oh iki kudu tok, Gerak. misal kadang mung demek tok, gegere demek ngene tok. Pok, waras Akan misalnya. tanpa gerakan Waras sih. menang. Bahkan ketika kita sudah melakukan dan itu berhasil, pikiran ki jek ora ngerti berhasil lagi mergone piye. Karena apa? Karena ini di luar ranah pikiran. Jenengan nyebut aku sing ngawasi, kita nyebut ingsun. Karena apa? Ini sudah bukan pikiran. Tapi ini si ingsun, ini si urip itu sendiri. Nah, ingsun ini di luar jangkauan pikir. Mula kita mempelajari tetap tidak bisa. Walaupun kita sudah punya pengalaman berkali-kali tetap tidak mengerti. Ning hanya menumbuhkan apa toh? Menumbuhkan iman. Iku piye ya? Alah ning wis kayak bola-bali yo engko yo iso. Ngono tok. Modalnya hanya itu. Ning berhasil atau tidaknya kita tetap tidak tahu. Bukan. Tapi setidaknya kenal. Hmm? Setidaknya kenal. Oh, tentang tuntunan ini kan kenal. Akan tetapi dituntun atau tidak pun sebetulnya kan kita tidak tahu nantinya. Gue dituntun lah. Wah sing ngadep ini ora napa-napa tahu ora. Mboten Ya, piye-piye ada keinginan. Dan itu bukan dorongan dari luar tapi dari dalam diri kita. Ini loh yang sebetulnya disebut potensi. Saya menyebut atas sadar. Kenapa saya menyebut atas sadar? Ini untuk membedakan ilmu yang dari barat yang menyebut potensi bawah sadar. Karena potensi bawah sadar yang disebut mereka itu, mereka mengibaratkan itu seperti gunung es yang terapung di lautan. Ibaratnya ini air, permukaannya ini hanya terlihat sedikit sekian persen, namun dia di dalam ini sebetulnya besar. Nah, dia menggambarkan bahwa yang atas ini adalah pikiran sadar yang hanya sekitar 12%, sementara memiliki potensi pikiran bawah sadar yang potensinya itu 88%.
Namun yang disebut potensi bawah sadar ini yang luar biasa besar, luar biasa hebat. Ini dibuktikanlah oleh mereka dengan cara menghipnosis seseorang. Pikiran sadarnya di-off-kan, pikiran bawah sadarnya di-on-kan. Kan kurang lebih seperti itu Mas Haji. Laras. Jur, si penghipnosis ini memasukkan sugesti. Wes, nanti setelah bangun, kamu akan melihat 2 gelas di situ. Yang satu berwarna apa? Coklat itu minuman teh, yang satu berwarna gelap itu air comberan. Namun apa yang kamu lihat yang berwarna apa? Hitam air comberan itu adalah minuman yang seger, minuman yang berkhasiat, minuman yang kamu rasakan nikmat, minuman yang berbau harum. Sementara yang coklat tadi, teh tadi, itu rasanya serba pahit, baunya menyengat, nggak enak. Begitu sadar sing diombe Comberan. air comberan. Itu alam bawah sadar yang Jadi bawah sadar yang dikatakan hebat tadi, jebulno gampang manipulasi. dimanipulasi. Dari hebatnya nong di. Namun ketika yang saya sebut tadi atas sadar, dia tidak bisa dimanipulasi. Segi apa kowe? Mereka dia itu ngerteni. Itu nggih konsep tanpa tenger nih. Kurang ngerti iki. Konsep tanpa tenger niku nek sing bawah sadar kan krama dongso kan saged mbabar wujud niku. Jadi ketika alam bawah sadar catatan yang numpuk niku memang bisa dimunculkan lewat metode hipnosis. Krama dongso mbabar wujud niku. Di krama dongsonya yang dimanipulasi. Sebenarnya kita dimanipulasi oleh krama dongso kita sendiri, tapi krama dongso juga bisa di niku wae. Tentas disugesti wae lho, jenengan ngoten niku. Makanya hipnosis itu kan sebenarnya masih permainan pikiran. Pikiran. Ya. Jadi bawah sadar Ranah itu pikiran, masih pikiran sadar ranah dan pikiran Ya. bawah sadar. Jadi masih permainan sebenarnya Ya, itu. ya. Jadi belum masuk ke dalam yang lebih apa dipening, belum bener-bener masuk yang lebih dalam menurut saya. Gitu. Tapi nek sing konsep aku ingsun niku wau nganu Mas, sadar terus Mas, tahu terus. Ya, betul. Saiki kene terus niku. Lah itu sing diwarai weruh itu kan itu Nggih, kan. weruh terus. Nah, weruh. Itu enggak pernah enggak weruh. Ya. Cuman pikiran tuh kadang nangkep kadang mboten telat. Ya, Ada kalau yang kita bisa- mengistilahkan pikiran sadar, kadang pikiran sadar tidak menangkap, Oke, kadang tidak menangkap. tidak mengerti itu. Di ranah pikir, karena memang itu di luar ranah pikir. Jangkauan pikir, di luar luar jangkauan jangkauan. Itu pikir. letaknya wonten raos kok. Krasa. Underane napa krasa. Jadi parameternya itu ada dan apa weruh itu krasa. Dan itu selalu krasa sebenarnya loh. Agar tidak membingungkan, memaknai kata weruh, di sini kita ada tingkatan. Satu weruh, kedua ngerti, ketiga kroso, keempat dunung, kelima nyoto. Tadi weruh durung karuan ngerti, ngerti duruan kroso, kroso durung karuan dunung, dunung durung karuan nyoto. Ini lebih jelas. Jadi seseorang itu ngaku weruh ning jebulno bisa jadi dia baru mendengar. Oh wis weruh durung karuan ngerti. Wis ngerti itu sebetulnya hanya tahapan pangerten. Gek nafsir. Oh, iya. Ayo, misalnya saya menjelaskan tentang rasa ning urip. Mudeng aku. Utawa yang lebih mudah lagi. Nggawe apa namanya? Jenenge apa? Keripik. Anu godhongan iki lho jenengane apa? Bayam. Dudu bayam jenengane apa? Keripik bayam. Iya ning ana jenengane kuwi. Dudu rolade. Ya wis gawe rolade ngono wae lah. Gawe rolade ki carane nganggo godhong telo. Methik sing ora enom banget ning yo aja sing kuno. Iku diremes-remes dikai uyase bumbah. Kayak tepung ngene bla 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 kayak bumbu ngene engko dikempel-kempel digoreng. Ya lho. Kuwi ku mateng.
ngerti aku. Kan ngono. Ning aku durung tau praktek. Dadi ngertiku ternyata gek mandek sak pangerten. Oh nggih. Gek teori. Ternyata begitu praktek aku kleru sing kasinen, sing urung mateng, sing kegosongan dan sebagainya. Maka untuk meningkatkan pengertian ini saya butuh yang namanya laku. Praktek. Nah, di sini loh kita krasa. Ning krasa wae durung cukup mergone ternyata ketika saya praktek rasane cek ora enak, ijek kasinen, ijek kegosongan to, ijek kementan dan sebagainya itu tadi. Nah, tingkatan berikutnya ketika kita sudah laku, kita krasa, kemudian kita bisa dunung. Ning urung nyoto ternyata. Ya, contoh pengertian tentang apa? Setangkep ini tadi. Seneng susah. Oh, nek ngono urip itu tujuannya dengan paparan itu tadi, logika nalar kita mestinya sudah menangkap bahwa tujuan hidup tentu bukan dua sisi ini tadi. Ora seneng utawa bukane golek susah. Nek ngono iki mung hanya sarana agar kita bisa bertahan hidup kan enggak. Neng kenyataannya begitu laku. Kuwi meneng pangertene seperti itu, begitu laku. Benarkah kita sudah ibaratnya itu mengabaikan antara seneng susah ini tadi? Belum tentu. Kebanyakan kepleset niku mesti ngemoi. Mesti Ngemoi. mula akhirnya wong itu emoh rekoso. Emoh susah. Emoh susah. Kang Emoh diamati kan angel. Karepe golek penak-penak tok. Padahal kita sudah mendapat penjelasan ini pun. Kalau yang belum kita maklum ya. Iya. Tapi yang kita sudah ini kadang masih kelupaan ini juga. Loh, itu artinya kita belum bisa nyoto di dalam implementasi kehidupan sehari-hari ini. Saya pernah mengalami fase itu pas Covid nih kau. Saya tuh merasakan rasa takut mati yang sangat. Pernah cerita tak Bu? Pada seprono-seprene nggih sinau kaya ngoten. Wedine ra mung. Ternyata setelah mandek diamati niku mung rasa wedi ngemoi kelangan itu sing selama ini melekat. Ternyata setelah menyadari posisinya, tahu itu sudah tenang. Itu ngeten to Pak nih. Pikiran iku ngeten. Setelah konangan niku malah yo wong seprono-seprene ya susah. Wong sesuk ya ora ngerti kok. Saiki kene yo iki sing tak adepi, tak tampa. Akhirnya bisa standby seperti Bisa lebih mengatasi Iya. situasi sebetulnya. Kita nggak mungkin bisa tenang. jadi orang Wong lungguh ora iso anteng kok isih kita bisa bilang tenang bagaimana? Karena ini bergerak terus. karena tidak menyadari aku saiki kene sehingga beton Sumelang itu selalu melekat. Engko nak ngene, esuk nak ngene. Tetap ono nek kuwi dalam proses. Muncul. Maka terus. disinilah kemudian sebetulnya apa kalau begitu? Ora popo. Ora apa-apa. Seneng ora popo, susah Susah ora ora popo, gampang ora popo, angel ora Ora popo, ngrekoso ora popo, bahagia ora popo. Tapi itu sulit kita untuk benar-benar menjalankan di dalam kehidupan sehari-hari kita. Nah, ketika kita ya itu tadi ya nambah nih berhasil ora popo, gagal itu memang nyirep yang namanya khawatir. Nah, nyirep. Namun di dalam perjalanan karena ini bawaan alami itu nanti tetap muncul Pak. rasa Selalu sedih muncul. kita tetap punya muncul hanya saja dengan kita memiliki pemahaman dan kesadaran ini sedih oh gini Ada remnya. set Ada remnya. kembali lagi netral tapi itu tetap muncul Karena sandangannya gini ku wae. ya itu Melekat. memang sangune kita Sandangannya tadi niku wae. Ngemoi ora kuwi aku ora pengen duwe ra iso ndak bisa. itu malah ngrekoso Tapi setelah konangan niku nganu lho, otomatis napa niku ora usure wae. Napa? itu bentuk kesadaran Lah iki. baru kesadaran Setelah ngerti gerak pikir niku wau. Raos-raos yang saya rasakan tadi. Khawatir, ketun Sumelang, wedi dan sebagainya. Setelah konangan aku wedi oh ngene mau biru kedaden. Itu langsung dek ngoten niku. Tanpa ada keinginan loh gitu.
tanpa ada Ya, karena seperti saya mencari dari korek. dalam kesadarannya kan sudah Iya. semakin tinggi. Seperti saya mencari korek, bingung korek nang ndi. Jalan udah ketemu. Udah, saya udah gak bingung lagi. Betul loh. Nah, itu sebetulnya Tanpa yang saya melihat. itu rasane urip Urip. urip. Ya niku. dalam kesadaran. Dalam kesadaran, Sadar. kita bukan kesurupan. Sadar terus niku. Contoh saya Langgeng membantu ini penyelam-penyelam untuk mengambil harta karun di laut dari Kerawang sana. Nyelam dengan di kedalaman 60 meter dapat guci naga. Di atas cerita. Jadi begini Pak tadi. Aku tuh penasaran loh Pak Bin. Nek ngrasani urip nek ning jero kedalaman laut iki iso apa ora ngono lho. Dadi aku penasaran lho aku ngentot di sak perahu kuwi. Ana 5 perahu sing berburuan kuwi ya. Nah, ternyata dia cerita. Saya tuh menghadap begini. Saya diam mengikuti itu. Jadi saya begini Pak. Ya saya ikuti aja. Ah ini dapat ini guci ini. Seperti itu. Jadi itu kan di luar kuasa pikiran bahkan itu bukan bawah pikiran bawah sadar bukan. Nutut rasa menjadi solusi. Eh, Ujarnya nemono. ya itu bagi orang yang mau di dalam pertumbuhan uripnya ini meningkat. Wah, arep nggonekne pikiran yo entuk arep nggonekne nafsu yo entuk nggo sing larang yo siapa karena yang akan merasakan kan pribadinya sendiri. Tetapi ketika dengan kesadaran seperti ini lah monggo memang menggunakan pedoman urip itu apa monggo arep mercayani Gusti Allah sing goblok ngaku pinterimu yo monggo sing larang yo sapa. Karena ini bukan tentang kepercayaan, karena ini bukan tentang mengatur orang lain. Ini hanya istilahnya itu wawasan. Jadi akhirnya kan kembali pada pribadi masing-masing. Tidak ada perintah dan larangan. Tidak ada perintah dan larangan. Cuman di alam ini yang namanya hukum sebab akibat Ada. itu pasti. Kondisi gitu. Hanya hukum pasti. Adanya hukum pasti. Nutut rasa ya hukum. Ya ada, hidup ini selalu ada. Nah, kemudian ada bagi mereka yang mengerti tentang hukum sebab akibat dan menyebut karma, kemudian takut untuk mendapatkan karma yang disebut karma buruk. Mereka menghindari melakukan hal-hal yang sifatnya destruktif misalnya, atau membunuh misalnya, menghindari pembunuhan. Tidak bisa sebetulnya. Tidak bisa. Jadi kita Bisa. tidak perlu juga takut terhadap kena karma. Ya ora apa-apa ketika hidup kita memang harus menjalani itu. Ya tidak masalah. Apalagi ketika kita menghindari pembunuhan, sama sekali tidak bisa. Jenengan tiap hari mandi enggak. Ketika jenengan mandi harus menggunakan sabun itu artinya apa? Jenengan membunuh bakteri-bakteri yang ada di kulit jenengan. Ketika jenengan gosok gigi itu apa? Apalagi sebutannya jelas. Jenengan cuci tangan dengan antiseptik. Itu wis jelas toh. Kenapa ini tadi istrinya Mas Haji harus merebus air? Biar steril. Steril dari apa? Mikrobia ini digodok mati kabeh. Ini pembunuhan terus. Bagaimana kita bisa menghindari dari pembunuhan? Ya hidup memang seperti itu. Ular memang dia supaya bertahan hidup harus makan entah itu katak, entah binatang yang lain. Harimau pun juga demikian. Orang mengatakan suci. Wah, menjadi orang suci. Suci. Nah, kalau yang dikatakan apa non suci atau kebalikannya dari suci itu adalah kotor. Lah, kepiye? Apakah orang-orang suci itu sudah tidak kencing atau sudah tidak berak mengeluarkan kotoran?
Artinya ketika dia yang disebut orang suci masih berak mengeluarkan yang namanya tai. Artinya dia tiap hari juga membawa tai di dalam Dirinya. perutnya. Bagaimana mungkin bisa disebut suci? Nggo najis kok. Nah, maka sebetulnya makna suci itu bukan bersih. Nah, ibarat kata suci itu njaluk sigarete. Siji wae. Nah, suci itu bukan putih. Tapi suci adalah karakternya putih. Suci itu bukan bersih, tapi suci adalah karakternya bersih. Sehingga ketika kertas ini kemudian mau dilukis bunga yang indah atau mau dilukis kepala yang terpotong dari lehernya atau mau dilukis kotoran anjing, dia ora popo. Mau ditulis saja percintaan yang indah, mau ditulis caci makian, ora popo. Sehingga kayak suci itu mampu menerima segala sesuatu ini tansah selalu ora popo. Gelem. Itu suci. Maka sesungguhnya yang suci ini hanyalah alam atau sang urip itu sendiri. Salah satu unsurnya adalah udara misalnya. Mau dikasih asap rokok tidak apa-apa, disemprot bifrost tidak apa-apa, dihirup oleh presiden tidak apa-apa, mau dihirup oleh anjing bubukan tidak apa-apa, karena sifatnya udara ini juga suci. Pun demikian dengan tanah, dengan air dan sebagainya. Ditanami bunga, ora apa-apa. Digali untuk menyembunyikan hasil pembunuhan juga ora apa-apa. Ini loh suci, bukan orang ini. Mungkin orang tidak melakukan perilaku yang disebut jahat, perilaku yang disebut merugikan. Itu bukan suci, tapi dia sebutannya orang baik, bukan orang suci. Jadi ketika orang sebetulnya mengarah pada suci, itu sebetulnya mendekati karakter alam. Ora apa-apa. Lemah ya arti keruk ya ora apa-apa, arti uruk ya ora apa-apa. Tapi inilah pertumbuhan urip seperti itu. Jadi selalu karena ini bertumbuh, di situ ada perubahan. Maka setiap detik perjalanan hidup kita ini selalu ada perubahan, dan perubahan ini adalah selalu hal yang baru. Maka di sini tidak ada orang yang disebut orang pinter, orang bodoh, orang kuat. Nggak ada. Pinter, kuat, bodoh, ahli dan sebagainya itu penilaian kita terhadap sesuatu yang sudah dilakukan. Ora to, Om. Profesor. Mesti pinter to. Ya. Kalau memang profesor itu pinter dan pinternya abadi, tidak ada profesor yang kemudian masa tuanya pikun. Sebab ketika dia pikun sudah tidak bisa disebut pinter lagi. Ya. Tidak ada juara yang kemudian terkalahkan. Wah, Mike Tyson hebat. Nah, saya sendiri waktu itu juga berpikir, wah itu siapa yang bisa mengalahkan. Tapi ternyata kemudian setelah dia tumbang, kalah. Nah, kenapa? Kehebatannya itu ada. Nah, kita bisa mengatakan dia hebat itu terhadap apa yang sudah terjadi, yang belum terjadi kita tidak tahu. Di situ ada pertumbuhan.
Ya. Sehingga kalau kita ngaku-ngaku kita ini pinter, mungkin kalau memang benar pinter, mungkin baru saat ini, saiki tadi. Nah, tapi seiring berjalannya saiki ini tadi, Islam seorang penyanyi, ya sering mengatakan ini. Namanya juga penyanyi, dan dia memiliki lagu favorit. Dia hafal di luar kepala. Namun suatu ketika saat dia menyanyi di panggung, lupa syairnya juga. Itu ya saat ini. Saat Saat ini kan juga jadi tidak ada. Pinter itu ya Pak, terhadap hal yang sudah terjadi. Iso terhadap hal yang sudah terjadi. Ahli ya terhadap hal yang sudah terjadi. Yang belum orang ngerti. Maka ketika kita orang ngerti ini tadi loh, ya empuh itu tadi loh, itu wis nyirep apa yang disebut Iya. rasa khawatir. Iya. Melarat ra apa-apa, sugih ora apa-apa, ngerti ora apa-apa, ora ngerti ora apa-apa, penak ora apa-apa, ngrekoso ora apa-apa, ibaratnya urip ora apa-apa, mati ora apa-apa. Lalu apa lagi yang harus dikhawatirkan? Iya ta? Itu definisi bahagia itu. Gak apa-apa gelem kok. Seneng ya. Ora seneng sih bahagia. Di sini sebetulnya kita ingin menyebutnya Padang padang. wong sekti Padang. matok ora apa-apa. Jebres ke ora apa-apa, ayo sekti to kuwi. Lae. Kerewojo. Ya konsep sekti. Tapi ora apa-apa ini bukan berarti kita dibatok ora mempan. Artinya kita luka pun ora ora apa-apa. apa-apa. Dalam ranah spiritualnya itu rasa. Rasanya sudah tidak terombang-ambing, Nah, wis ora di dalam prakteknya seperti itu. kadang nggih kemrucut dinyak sithik. Wis Wah, iku. bronjol. Maka di situ yang tahu tingkatan ini kita lebih apa tinggi atau tidak itu pribadinya sendiri, bukan orang lain. Bukan orang Dan itu terlihat ketika kita sedang apa menghadapi sebuah problema, Masalah. paling ketara sebuah masalah bagi. Nah, ketika apa perasaan kita masih khawatir, masih bingung, marah-marah dan sebagainya, burung. Nah, itu pribadinya sendiri, orang lain nggak ngerti. paling penak niku nek pas dialem niku. Paling ketara niku. Nalika dialem rasane kepenak niku. Nek wis dicacat mesti gronjol. Lah ini dari sini. Gronjole geden-geden apa ora? Suwe apa ora? Ngoten niku. Konangane teng Nah, niku. Saya ini ya, jadi saya kan juga punya teman-teman komunitas Nggih. pribadi seperti Mas Uut apa itu. Nggih, Pak. Mereka kan selalu bilang, itu orang golek situ ora apa yang entuke tentrem. Tentrem. Nah itu, ya Iya. dengan teman itu. Iya. Nah, dapatnya kita ini tentrem. Alah double rasa gede-gede. Nah gitu. Dia marah-marah. Loh enggak, ini bener ini. Saya ketawa. Nggih. Lah aku kayak ngomong double kowe wis ora tentrem wis ilang. Niku nderane Lah aku ki ora sebenarnya iso simpel. apa, kayak ngomong tok tak uji sithik wis tentremmu wis ilang kok. Wis ora Jadi kepenak niku. itu ya cuma satu sisi, Nggih. mesti kecelek. Ora Hanya mungkin. satu milih satu sisi. Nalika dialem bisa. Awak dhewe yang ngliwati kuwi ya ta.